sak suruping yang arpo gumanto sing dalu sak juning ratri datang wonten ingkang cinarita amung soroting sang sitor swikang mijil saking pertama arso merbawani jagat perbtidem permanem datang ke masa bawaning para nalisik prasasat kayu gondong datang ebah samiroro datang lumampah awet kaper bawaning teman dan kekali ingkang bina yang karim manjing onok ing sasono pawibahan